Le, sabar. Botong. Kacek 10.000 pelat lelet. 10.000 ora mikir. Tambah 10.000 rambutnya putih lho. Sama nih sudah tukang pisan kok. Nurut lajine anak kalah nih. Aduan. Ngene iki kelemesen. Wis rada perong. Iki tata bata ora ngecot. Mudeng ora? Mandor. Kayak kamnitian iki piye iki? Ngerjakne yahene kok. Urung tukul wedange iki. Ki niat ngerjakne par nyiksa jane wong iki. Ya. Ayo Lek, rolasan sik. Kae nang kidul. Lah iki lho sing ditantani teko. Dengaran kok ya nyaut. Wis. Ayo Tris, wis pepetan nek. Lho Tris, iki men kerja tepat. Engko kuat wis kono kae. Kok ono foto kowe. Rene. Lek do ngombe. Naren. Piye to Dondo? Kene iki semangat-semangate kok malah keleren. Tapi umpama kowe maksa ya aku wis manut ae. Gampang to? Tak gayamu Le. Mau sambat. Nolak haus es teh. Iya. Lha aku ki tenan. Nek perlu mengko bengi ndo lampu pasangan kabeh. Dicor kabeh lembur. Perlu sak wong-wonge coren kono pisan. Cingire. Ya ora kok ngono kuwi to Le, kabeh ki ya proses alon-alon. Sing penting ki hasilé apik. Kira kene iki Bandung Bondowoso wae. Ngono to, Pak. Iya. Ora. Apa ta iki Lek? Oh, apa? Sakjane iki ngopo to, Pak? Delok apa? Ket mau tak sawang kok. Delok HP wae iki. Iki lho, akeh ngubengi iki ra iso turu, mikirke iki. Ngasih gregeten pol nemen. Ya apa to? Apa cerita? Ngene lho, negara Palestina iki lagi dijajah karo wong Israel. Sik diserang kuwi ora gur tentara tok. Anak-anak cilik, wong wedok sing dadi korbane rumah sakit ke lho. Uga melu dibom, ora marake jengkel, ora marake gregeden pol. Pol nemen. Iya. Aku ini ngerti nom-noman iki lho. Do menggalang dana kanggo sedulur-sedulur Palestina iki lho, Kang. Weh. Kowe ndek sedulur Palestina to, Tris? Lah kok sangar men penahapane? Yo maksude iki ora sedulur Pak Le, Siwa, Simbah ki ora ngono lho, Le. Sedulur sesama muslim kuwi lho maksude. Oh alah. Masete iki dienggo ngono lho, Le. Kakek aneh. Wis, kira-kira ki dhewe nek melu ngrewangi kok piye? Setuju. Cocok. Ya wis ngono piye ya. Nek aku yo setuju. Oke. Ya wis nek ngono arep nglumpuke kapan? Aku manut. Teko sak manggune. Engko to nek wis ready wis kumpul, awake dhewe kumpul meneh. Siap.
Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Gusti Allah pancen reso karo tuane manusa. Kepek walah, Maha Kuasa, Gusti Allah Maha Kuasa. Pancen lagi arep bantu sedulur-sedulur ning Palestina kok ilalah. Lombok paring payu. Regane yo pas apik, pas metu. Mbak yo kena-kena ki bantu sedulur-sedulur ning Palestina. Alhamdulillah. Pancen Allah itu tidak memberi apa yang kita inginkan, tapi memberi apa yang kita butuhkan. Alhamdulillah ya Allah. Tapi naiki paket komplit, memberi apa yang kita inginkan dan apa yang kita butuhkan. Alhamdulillah ya Allah. I love you full. Iki sakjane do piye to? Janjian jam 10 kok ya ini urung do teko. Halo Mas Dito. Malah hula halo. Tak wis tak warai to. Salam nek mlebu omahe wong iki kandhani bolan bali kok. Lali. Ya wis, Jo, gareni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah ngono. Rene gogokan kene mlebu. Ya, ngono lah beres. Tak siliri wedange. Ngopo sini Dres? Lek yar. Endi lek yar iki? Rak ketok. Itu Pak. Iya, layar mau ini nang ndi? Wah, ono. Layar. Layar mau wis ngabari aku jare lek teko rada telat. Iki mobil ya teko. Layar ki mesti ngono kuwi kok. Apa-apa iki mesti carry. Sampean ki lek kaya ora wong janjian jam 10 kok ya ini teko. Iki jam piro jal? Halo. Luhur akhir. Iya ya. Iya lek yar iki teko keri. Marai jijik aku. Lancar. Assalamualaikum, Bro. Waalaikumsalam. Ya ahlal kubur. Mangsamu pada kene vampir wong. Panjang umur rek, kita omong tekan jedul. Amin, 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 amin. Iki lho wedange sampean ki urung kanggo. Masalah. Wis siap nih dhewe to? Ya, bagianmu. Senengane yar ngerebut dai kancane. Seger. Lha iki gandeng wis nglumpuk kabeh. Lekasi po acarane kumpulane. Saiki nglumpukke duwite. Wis do siap. Siap. Iki aku ono sithik rezeki. Wong yo turah-turahan bareke kanggo. Piro wi? Karo dhek berarti. Ku iki alhamdulillah dipanenan sithik, lomboke pas metu pas regane yo rada mundak. Iki aku 400 to. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saiki giliranmu, Pak. Aku sak yuto. Alhamdulillah. Kok sarmen, Pak? Akeh tenan. Kok ngendi iki? Aku ora percaya iki, curiga aku. Dadi ngene.
Mas Udin. Mas Udin. Iya, Pak. Piye. Iki ngene. Ngefan meneh. Sik tenang Mas Udin. Iki ngene Mas Udin. Ya. Kanca-kanca ki mau do rasan-rasan arep ngumpulke donasi kanggo sedulur-sedulur sing ana ing Palestina sing lagi tertindas. Nah, kira-kira sampean arep melu ora? Iya, aku ki nonton TV yo gregeten. Aku melu. Alhamdulillah. Daurunan piro kuwi? Sak ikhlase Mas Udin ning ya aja sithik. Ayo, kanca-kanca daurun piro? Lah kowe piro, Kan? Rahasia Mas Udin, tangan kanan memberi, tangan kiri jangan sampai tahu. Walah, ya, sik. Duite mau nang ndi? Siap. Cek. Ya, ki aku tak melu. Tak tang sithik. Alhamdulillah, matur nuwun nek Mas Din, nek tak mulih dhisik. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis. Jane piro Mas Udin yo kaya kandel men ngene. Cek, nek tak hitung sik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Yah, tak imboi 100 men genep sayung to. Meneng bae nek kanca-kanca rata kok rasa kayak ngerti men ketok li sangar. Walah, ya layak urune Mas Udin 900 kok. Ngono kuwi ndak ya gumun aku ki. Aku curiga. Wis. Oh, ora kok ngono kuwi Le. Mbok menawa sing dadi ganjarane topake mergo lek apa jenenge? Usaha golek nang Mas Udin kuwi. Duite kuwi to, ning usahane sing dadi ganjaran ki. Lah yo ngono to. Walah, ya. Yo sepurane, Pak. Salim saya. Tamplek kuwi. Wis ora malah do-padoe marai emosi. Saiki sampean piro jatah iki urunane? Ya, lah aku ki lakon teko keri yo panggah akeh dhewe. Tapi sabar, nunggu pencairan kok sore. Wis to. Iya. Lah ya menunggu pencairan barang jan iki piro le arep urun kuwi? 2 yuta. Hah? Aku 2 yuta. Apa kaget? Boyo alhamdulillah apa piye? Alhamdulillah. Sing rada banter. Alhamdulillah. Kas. Alhamdulillah. Cakep. Yo ngono. Kok sangar men lho, Dek. Oke tenan duitmu. Kaya ki ra tau ndek duit lho. Iki nyolong mbokmu yo. Ngawur. Paling lek ki yo migur alasan tok. Iya, kok oke banget. Aku ya penasaran suka ngendi Lek. Berarti do meksa ki. Ya iya, kudu ana penjelasan, Dek. Pengen ngerti sumber dana mau. Iya to, wong iki arep kebecikan, Dek. Oke. Nek kayane kok do meksa ya wis. Ya begini ceritanya. Kijane piye? Pemasukan seret, pengeluarannya sarset, malah ono-ono yang bantu negara tuh pono, tapi nek ora dhewe iki lho. Sopo meneh? Tapi yo piye? Nek ora nyokol duit ngene aja. Nang ndas iso celeng. Pening. Tinggal tureh menawa wangsit.
Gusti. Piye jane jeneng iki? Pancen duit segalanya kok ya. Jane awak ki kesel. Mripat ki ngantuk. Tapi nek ranti duit yo panggah kae sumerem to. Duit yo. Piye carane golek duit sing cepet ki ya? Karepe jen gak yo gregel rebutuh ngono lho. Iki ya Gusti lah paling ono pikiran. Nyilah sapa ya? Nyilah Mas Udin iki. Catetan kono warung iki wis dawa. Maksudnya nyilah rono meneh. Kayak wingi urung tak sahur. Arab sahur kira ya ora sasi poso tadi. Ya Allah Gusti. Pusing. Gusti, kita yo. Nah, pucuk diulam cinta di pucuk ulam pun tiba. Ketika ada masalah, tanyakan Mbak Google. Oke. Bismillah. Mbah Google, nanti Mbah. Nah ini. Halo Mbah Google. Bagaimana cara cepat mendapatkan uang tanpa ngingu tuyul dan tanpa memakai tumbal? Cara cepat mendapatkan uang adalah dengan cara ngeslot. Ahai, solusi pasti datang. Terima kasih ya Allah. Ngeslot. Nah, ngeslot. Pasang 10.000, skater papat, langsung sesen, balik guyu, langsung tembus 10 juta. 8 juta lagi nganyari pit, sing 2 juta gawe iuran. PT anyar iuran lancar. Alhamdulillah, matur suwun Mbah Google. Padahal yes. Yo 10 juta. Alhamdulillah. PT anyar iuran lancar. Terima kasih. Nah, dadi ngono lho ceritane para rawuh. Pun paham. Astagfirullahaladzim. Ngopo do istighfar? Nah penting kan 2 juta. 2 juta. Kose lek kose. Dadi ngene lek. 2 yutane kuwi apik. Saya akeh lek sedekah kuwi. Jumlahe saya akeh kuwi saya apik. Ning carane golek kuwi sampeyan sing ora apik. Ya iki sing marake bermasalah. Iya, marah jijik aku. Bermasalah piye to? Kabeh mau kan sementing kan niate. Eling. Innamal a'malu binniyah. Kabeh amal tergantung karo niate. Walaupun ngeselot nek diniati kaapian nggo bantu Palestina kan yo apik to. Ngene le ana pitutur apik iki. Pitutur Idris. Ya, kan tak lem tuturi. Ye. Pitutur apik. Ini sampeyan iki Mas Tirta. Dadi ngene le. Duwe niat apik iki wis alhamdulillah. Tapi ora cukup semono. Niat apik iki kudu dibarengi karo tata cara sing apik. Sing apik. Ibarate ngene le, samang di klambi reges, nek dikumbah lah yo ben resik to. Nek ngumbah yo nggo banyu resik to. Lah,
Kok sampean ngumbah klambi sing reget mau kok nggo banyu reget. Kira-kira tambah resik apa tambah reget? Ya tambah reget toh. Nah, tidak kok marah kene ngandani. Lah yo ngono kuwi paribasan sing sampean lakoni lho. Wong saiki lho, wong niat nulung dulur-dulur nang Palestina wis apik. Tapi kok carane golek duit sama kok lewat ngeslot sing ngeslot mau ki termasuk judi. Lah yo ora apik to, Dik. Ya wes, nek jan ngono. Iki rezekiku sing nganu tak tokne kabeh. Yo, iki. Alhamdulillah. Lah kok lemes? 7,5. Monggo sepindah malih. Alhamdulillah. Masya Allah. Ayo Lek, rolas. Satu, loro, telu. Lalu kan Kusik awon. yo wis. Ora iso. Woi, lola. Action. Aku 2 yuto. Aku lu kaget mesti lu ngombe Lek. Kusik Lek. Ahai. Cinta dibujuk pulang tiba ketika ada masalah. Cinta dibujuk, bujuk dicinta. Cinta, oh betul lali aku. Malah namat kerene. Ya gari terus ke mana namat kerene. Action. Yo wis nek ngono. Apa nek arep ngombe. Guyu. Cek bobot iki piye to? Betul sih oleh. Karo bener. Sing tenang sik. Kat. Ayo. Aku lemes, 7,5 iki lho. Monggo sepindah malih. Alhamdulillah. Kan sing dia udah jipo.